Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare lare-lare kelas pitu? Mugi-mugi tansah peparing kasarasan lan dipun gampili sedaya urusan kita. Alhamdulillah, kita sedaya sampun nglampahi babagan sewonten ing semester setunggal. Salajengipun kita badhe nglampahi babagan wonten ing semester kalih. Ananging sakderengipun monggo kelas pitu sedaya saged dipun persiapake inggih menika laptop, buku catetan lan alat tulis. Amargi wonten tembang utawa tembung ingkang kathah ingkang kedah dipun tulis. Inggih menika wonten ing semester kalih materi wonten piwulang ing kelas pitu basa Jawa yaiku cerita pengalaman pribadi. Nah, salajengipun kita nglampahi napa mawon niku cerita pengalaman pribadi, monggo saged dipun simak sedaya yaiku tujuan pasinaon. Wonten ing mriki tujuan pasinaone napa mawon? Tujuan pasinaone inggih menika lare-lare kelas pitu saged nyebutake maceme cerita pengalaman pribadi. Kaping kalih yaiku lare kelas pitu saged nyebutake unsur intrinsik cerita ing cerita pengalaman pribadi. Dados wonten kalih tujuan pasinaon dhateng ing pertemuan setunggal piwulang basa Jawa kelas pitu. Monggo sesarengan kita simak sedaya. Nah, apa iku cerita pengalaman pribadi? Sakderengipun wonten pengalaman pribadi, wonten tembang ingkang arane pengalaman pribadi. Napa iku pengalaman pribadi? Pengalaman pribadi yaiku pengalaman kang dialami utawa dilakoni dhewe. Pengalaman pribadi tansah dieling-eling utawa ora bisa dilalekake. Niku pengalaman pribadi. Terus napa sih? Napa iku cerita pengalaman pribadi? Cerita pengalaman pribadi yaiku cerita utawi criyos kang isi utawa surasane babagan pengalaman kang dialami utawa dilakoni dhewe, tansah dieling-eling utawa ora bisa dilalekake. Nggih cerita pengalaman pribadi iku criyos ingkang boten saged dilalekake. Nah, wujude cerita pengalaman pribadi niku wonten gangsal. Miturut suasanane yaiku ingkang kaping setunggal cerita kang nyusahake utawa nyedhekake. Yaiku cerita pengalaman pribadi kang isine utawa surasane sedih utawa nyusahake. Kaping kalih yaitu njengkelake. Cerita pengalaman ingkang njengkelake yaiku cerita pengalaman pribadi kang isine utawa surasane mangkelake utawa njengkelake. Kaping telu yaiku nyenengake utawa nyengsemake. Nah, wonten ing cerita pengalaman pribadi nyenengake niku yaiku cerita pengalaman pribadi kang isine surasane nyenengake utawa nengsemake. Kaping sekawan yaiku cerita pribadi lucu. Lucu nggih menika cerita pengalaman pribadi kang isine surasane lucu utawa iso gawe ngguyu. Kaping gangsal yaiku cerita pengalaman pribadi ingkang medeni utawa carita pengalaman pribadi ingkang isine utawa surasane medhekake. Niku wujude cerita pengalaman pribadi miturut suasanane. Nah, wujud carita miturut umur sing cerita wonten 3 nggih menika cerita cilik yaiku cerita pengalaman pribadi nalika isih cilik. Cerita enom yaiku cerita pengalaman pribadi nalika isih enom lan terakhir pungkasan yaiku cerita dewasa utawa
tuwa, yaiku cerita pengalaman pribadi sing cerita nalika wis tuwa. Niku wujud cerita miturut umur sing cerita. Nah, salajengipun yaiku unsur intrinsik. Wonten napa mawon unsur intrinsik wonten ing cerita teks pengalaman pribadi inggih menika yaiku kaping setunggal yaiku tema utawa gagasan utama ingkang dados dasaring cariyos. Kaping kalih yaiku paraga utawa tiyang ingkang nindakake cariyos. Penokohan yaiku gambaran watak paraga. Alur utawa plot yaiku rerangkening dalane cariyos ingkang kadhapuk kanthi logis. Unsur intrinsik sing kaping gangsal yaiku latar utawa setting. Inggih menika panggenan wekdal utawa swasana kadosipun prastawa ing salebeting cariyos. Amanat utawa pesan inggih menika pitutur pesen ingkang badhe dipun aturaken. Wonten ing cerita pengalaman pribadi niku pasti wonten amanat utawa pesan. Ingkang kaping 7 yaiku sudut pandang inggih menika posisi pangripta utawa pencerita wonten ing cariyos. Pangripta niki saged dados 3 yaiku pangripta paraga utama, pangripta paraga ketiga lan pangripta sarwi utawa serba tahu. Pangripta paraga utama biasane ndamel subjek aku. Paraga ketiga biasane ndamel subjek jenenge wong sing cerita. Nggih, niku mawon babagan wonten ing teks pengalaman pribadi. Cekap semanten mugi-mugi ilmu ingkang kita gadahi niki saged migunakake lan bermanfaat kalian tiyang kathah. Nggih cekap semanten. Ustazah akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun.